Hah? Ayo, aku kudu dadi prameswari. Tak totok sirahmu kowe. Gawe wis to, engko iki wektune selak entek. Loh, iki piye to iki? Arep mrene ra wani. Lah kok malah aku wani iki piye? Sorry, ngono kok guyon. Aduh, saya. Ya, ya. Loh, iki piye to iki? Arep mrene ra wani. Lah kok malah aku wani iki piye? Sorry, ngono kok guyon. Guyon, aku ki ratu kok dijak guyon. Rumasane aku ki Nalendra iki dicuthuk dadane sampeyan dhewe. Apa itu mbok digo bali? Wus. Kok sino Mandura? Yo, ge wis yo. Ge. Wis kono dirampungi. Yo. Dirampungi Dimas yo. Padose iku. Yo, piye? Ana apa aku? Sampeyan dipadosi Ndara Antasena. Wih, lah jagat waisane ku Bathara. Eneng apa Antasena? Wah, setan iki. Kok kowe nyok? Ha wong tangane digeret sampeyan dhewe kok aku ya mung ngirokke suarane Ndara Baladewa kok. Aku ya ngurung ketemu Durna e. Ya ya ya. Lho, kok Durna kok gawa? Lho, kok Baladewa tak gawa? Aku goleki Durna, aku goleki baleni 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 ya ya. Kae ra rampung-rampung selak padang malain. Mbah, apa ngger? Aku arep balekke pusaka. Oh iya iya tak terima, tak terima. Nyo. Oh iya iya. Pun gak ditampa. Gek ditampa iki. Truk. Ora edan kok iki. Lah wong sampean iku dibalekke pusakane iki gek ditampa. Petruk ora edan. Ah, aku iki pusaka tenanan. Nyo. Ora pusakane dhewe kok wedi ora. Mboten nonton e. Mboten nonton e. Sapa? Kengwa Mandura. Lah kuwi apa? Oh, ora omong-omong. Iki ngopo Bagong kok nesusu apa? Tak goleki e. Ya aku wis tekan kene. Nggih ampun dadi ngundurke pusaka, Pak Di. Pusaka apa? Lho, Pak Di rumangsa kelangan pusaka ora? Iya, Nenggala tak kundurke. Yo. Sone nek nggunakake Nenggala ora ngawur. Yo. Iki mergane wae. Oh, tak totok siramu modar kowe. Kene ya dira pusakane dhewe ya, Truk. Heeh. Ndekno nek wis nyekel pusaka. Iki pitike sapa mlebu pekarang aku iki? Ora ana Baladewa kok ngrembug pitik kowe. Wis diasta, yo, tak trima. Ngestina tak kundurke Pak Di. Yo, tak trima Antasena. Kang, aku wis weling karo sampeyan to, wis matur, aja runtik atine, aja gelo rasane. Arep dikaya ngapa iki isih getulit gadinge awake dhewe, iki isih sedulure awake dhewe. Saiki cetha, yen to pancen sing kedunungan wahyu ning ratu kuwi ya kuwi si Abimanyu. Mula Kakang Pancawala, Irawan, Kakang Antarja, Kakang Garukaca dadi seksi. Ya pancen Abimanyu iki witus entuk wahyu ratu ing kuat besok bakal lenggah dampar ke Prabune Ngastina. Saora-orane turune si Abimanyu, Kang. Es. Saiki gandeng wis ana ratune sing ndapuk nayaka aku. Dimas sing ndapuk nayaka. Heeh. Kakang Pancawala dadi patih. Ya wis aku kari manut patih jero. Patih njaba. Wah, mulane ra tau kena kasus. Ning njaba terus kok. Kok tak loloi tangan cangkemmu lho Gong kuwi. Kano Irawan dadi tumenggung. Nggih ngestakaken dawuh Kakang Mas. Senopatine loro. Kula nggo abrak apa? Senopati kok kaya genter kaya ngono. Nggih pun sinten? Senopatine Kakang Garukaca, Karo Kakang Antarja. Nek ana apa-apa sing tumanggung jawab Kakang Garukaca, Kakang Antarja. Ya Dimas aku manut. Ya Dimas aku manut. Kula Petruk tukang asah-asah. Wah. Mbok ya tumenggung apa lurah apa apa ngono lho. Abdi dalem kok mung asah-asah. Ya kowe tak dapuk dadi tumenggung. Oh nggih. Kula napa Ndara? Saora-orane mesti aku paling ora ya banyak dalang samunggaling ya, Truk. Ora ana pase banyak dalang ki ming anu ming apa jenenge? Kula napa Ndara? Kowe RT. Oke, ora masalah. Tak gawe angel nek do gawe KTP. Gawe KTP ra nggo cap RT tidak laku. Ya ora ngono kok. Ora ono piye? Kabeh do dadi senopati patih. Petruk dadi tumenggung kok aku RT iki adil ora? Lho. Hah? Ayo, aku kudu dadi Prameswari. Tak totok sirahmu kowe. Prameswarine sapa? Prameswarine Ndara Abimanyu. Njuk kowe rabi karo iki no piye? Lah nek gelem dengkul kowe tengok kene wae. Wis kowe tengok kene. Ngono. Ora ngono, piye? Mlumah. Ngene. Heeh. Dadi apa aku? Dadi paidon. Maksude? Ayo nek Ratu Idun nang cangkemmu kuwi. Wis tiwas mempeng ora. Aku dadi emban wae ya. Wah iya. Ya sing lak sing sok mbarengi ratu nek metu dedejeng Semar nesu Semar ngono kae ya. Ora soal aleman. Wis ngono wae. Kowe pokoke engko dadi apa-apa sakarmu kowe seksi sibuk, Gong. Oke. Ayo, Mas Senopati ora malang kerik ning ngarepe ratu. Yo, Bagong. Ah, ngono sopan dikit kenapa sih? Wis yo Kang, pokoke aku pati jero, aku pati njaba, Kakang Pancawala pati jero. Terus Sirawan Tumenggung senopatine Senopati Antarja, Senopati Garukaca. Ya Dimas aku mingkari manut. Pokoke sapa sing arep ngagro-agro lenggahing adhiku Abimanyu ning negara Ngastina, senopati-senopati kudu tata-tata samapta ing gati saweging diri. Ya Dimas, ngestake dawuh. Iki Abimanyu malah gedhangkrang ana ing dampar negara Ngastina. Kakang Mas Setijo Buma Narakasura ingkang rawuh wonten negari Ngastina. Abimanyu wonten dawuh. Negara kundurna marang Kanjeng Paman Duryudana. Mesakno Kanjeng Paman lan sakurawane padha nungsang buyang. Padha mlayu wedi kalawan pengamuke Dimas Antasena. Yen Abimanyu ora menehake negara Ngastina marang Kanjeng Paman Duryudana, aku engko wis disraya dening Kanjeng Paman lumantar bapa Penemban Dana kudu ngrebut negara Ngastina. Yen aku iso ngrebut negara Ngastina saka tanganing para putra Pandhawa, aku bakal diparingi negara sak sigar semangka. Kang, iya Dimas. Ana parang muka saka ngendi? Lah iki kok saka ngendi piye to? Kakang Narakasura ini kok nggugu karepe dhewe mungsuhe aku, aja kuwatir. Kakang Setijo, Gatotkaca piye? Ngerti yo, iki senopati negara Ngastina. Raden Gatotkaca. Lho, wis ndapuk senopati, ora ning kene bapane rembugan. Menyang ngendi? Ning jaba. Babu, babu yayi. Daerahe ra lunga. Genah ana bos datang kok malah medengus nang kono. Awas kowe. Ora ana wong apa-apa, das-des das-des. Ono ngarep dinggoni kok. Malah ora pindah sampluk raimu. Iya, oke. Oke, ora masalah. Suatu saat pembalasan pasti datang. Saka-sapa oleh Tuhan Yang Maha Esa. Iki nek wis sia-sia karo wong ngenten iki, rumasane ra dosa apa? Pembalasan teng hari akhir niku mesti sampean malaikate Werkudara kowe sok ngeplaki Petruk, nyo godo sirahmu. Tiyeng. Iki nek ngenengi aku tak keplak ndasmu lho kowe. Dolanan guthik kok ngeneng ning ngarepe Nata Ndarawati. Lha mrakteke kok mrakteke iki sliwar-sliwar nang mripat. Minggat. Nesu. Lah iso jak guyon kresnane. Petruk ya ora. Genah nang ngarepe bendara kok dolanan guthik. Anggemu iki sapa padamu wae? Sinuwun Ndarawati, Prabu Sir Sri. Sri Bathara Kresna. Heeh. Cenanangan ora. Syukur dikeplak. Heeh. Tak bales engko. Lho. Wani wae, wani nglimpe ta. Wadake tuwa Bagong karo Kresna. Abimanyu wonten dawuh. Antasena. Piye, Pakde? Pancawala wonten dawuh. Wa. Aku ora maido kaya ngapa to kaderenge ngrasamu nggonmu kepengin saben putra Pandhawa kuwi mesti padha kepengin lan kepi-kepiku majelu kepengin lenggah dampar negara Ngastina. Merga wis padha ngerti saka piyai sepuh yen Ngastina kuwi darbeking para Pandhawa ning ora kaya ngene iki carane. Aja kaya ngene iki. Siji. Kowe mbedah negara Ngastina kuwi dadi kapitunaning para Sata Kurawa lan Yai Prabu Duryudana padha keplayu. Saora-orane jejereng Sasra Wirang. Angka loro, nek nganti kowe ngrebut negara iki kowe dosa. Dosaku ning endi? Kowe miradati kodrating jagat. Kodrating jagat sing endi, Pakde? Lho, Ngastina ki sesuk baline kudu nganggo perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Mongko tanpa perang gedhe kuwi para Kurawa ing watak Angkara Budi Candala bakal ndrebala ngebaki jagat. Mongko Pandhawa wis dinutus dening para Jawata minangka utusane ngadil mbrasta Angkara murka. Yen ngono kowe seneng, yen Angkara kuwi ngebaki jagat, jagat iki kobar, panas merga Angkara ora iso disirep dening para Pandhawa. Ora. Lah iya mula nek tumindak apa-apa iki taran karo wong tuwa ora sak kepenake dhewe kaya ngono. Abimanyu wonten dawuh. Mudhun inggih. Ngestakaken dawuh nyuwun pangapunten. Kula wau kula mboten kanthi kasengaja dipun saut kaliyan Gajah Antisura dipun lenggaken dampar. Lah Antasena kowe iki rebut negara arep ngopo? Nuruti Kakang. Kakang sapa? Kakang Bagong. Prek. Gong ora. Wis meneng to kuwi linggo wis miring. Nggone cupet e. Ha ya ora rasa-rasane kok ngono ora. Kakang Pancawala. Pancawala wonten dawuh. Ya bener kowe iki tiba pembayun. Nanging saiki wis krumangsani to. Yen to ingkang kuat bakal lungguh ke Prabu Negara Ngastina kuwi ora kok ming kudu putra sing metu pembayun. Nanging sapa ingkang pancen wis pinesthi marang keparenging dat kamurwing dat bakal nyambung turasing para Pandhawa. Inggih, kula sampun mangertos. Wis lega, sampun. Ayo kondur. Inggih ngestaken dawuh. Ndasena. Apa, Pak? Bali. Yo. Terus, Ndara Antasena wedi lho bapakne. Oh, bapakne kok ya. Kowe iki ora bapak wedi ora? Ora. Oh. Setan kok kowe iki. Nyataku anak setan kok. Lho. Kowe ngeyel banget, Gong. Getak Ndara Werkudara. Dole lho. Apa, Pak? Bali. Ya, Pak. Oh, ra sembodo sore mau gleleng ya, Truk. Heeh, sapa-sapa dijotosi gene digetak bapakne wedi. Ning Antasena iki gleleng tenan lho, Truk. Wah, molak-malik ora. Sapa sing ngomong gak keplaki sirahe ngene? Ora kok, Den. Damai. Dame-dame dengkulmu mlocot kuwi ora. Ya pangestoke dawuh. Kakang Pontarja kon bali. Ya. Wah, Abimanyu wonten dawuh. Kakangmu Gatotkaca nendi? Ing kala wau wonten mriki nanging sareng wonten. Lho, Setija tekan kene? Inggih, Wak. Ngapa? Badhe nyuwun negari Ngastina. Pawadane apa Setija anakku njaluk negara Ngastina? Dipun dhawuhi kaliyan Eyang Durna ngendikanipun badhe dipun paringi negari Ngastina ingkang sepalih. Cah goblok tenan kok kae. Antasena. Ngopo, Pak? Baladewa kakangku ngendika yen pusakane tok gawa. Heeh, bareke. Ya. Apa tak titipke bapak? Ora. Baleke dhewe. Ya. Baleke dhewe kok njur titip-titipke bapane iki anggepe bapane iki kongkonan piye? Wah, bocah kok ora ngerti karo wong tuwa. Wis wani ngrebut pusaka Nenggala kok titipke bapane. Pira bara iki tanggung jawab. Endi, Gong? Golek obat mumet. Mumet mergo dikampleng kok golek obat ora. Ya sak ora-orane digunyer, gunyer-gunyer. Digunyer dengkul mlocot. Eh, Tru, nyilih dengkule, Tru. Nggo ngopo? Nggo gunyer. Kulinamu ya ora. Gunyer nganggo dengkul ora. Tak baleke, Pak. Baleke. Ya. Senopati Ngastina Raden Gatotkaca rasah dadaku kan gunung tanpa guna. Ngastina bali darbeing Paman Duryudana aku entuk separone negara Ngastina. Ayo jajalan Gatotkaca pecah diadam. Wah! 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 Gatotkaca. Gatotkaca. Wah. Wah. Setija wonten timbalan. Cubluk ing nalar nalar cingkranging samubarang ku ya kowe. Lha pun kados pundi paduka paring dawuh mekaten. Lho, kok sik ta? Kok kowe kok percaya karo Begawan Durna? Kowe ngrebut negara Ngastina saka tangane Si Pancawala Antasena, kowe arep diwehi negara Ngastina separo ngono. Eyang Durna ngendika mekaten. Kosik ta? Selagine wong tuamu Kresna ingkang srawung karo Begawan Durna kuwi luwih suwe tinimbang kowe, aku sithik wae ora percaya karo Begawan Durna. Lah kok dadi anakku lanang gampang men diapusi. Nek nganti kowe mengko diparingi negara Ngastina separo, wis kowe nyuwun apa karo Pun Rama? Tak paringi, Nggir, tak paringi. Ning yen nganti mengko Durna cidra ngubaya, tegese ora nyata ucape Begawan Durna. Traju Tresna tak jaluk nang panguasane Ndrawati. Sampun ngaten Rama, ayo bali. Ih, ngestakaken dawuh. Lho kowe arep ngopo? Balekke pusaka. Truk, nun. Goleke Durna. Teng pundi? Wis kowe goleki ngene ora ketemu tak ajar kowe. Waduh cilaka iki. Suwe iki. Iso tekan 5:30 ki engko. Aku ora ngerti Durna nendi. Gong. Nun. Goleke Siwa Mandura. Ah sudi. Lho, tak ajar kowe. Sing akon ngantil aku mau sapa? Hah? Bareng bal ngantem kok terus kowe kongkonan iki anggepe aku ki apamu? Ora sudi aku. Lho, wani karo Antasena. Ora, ning aja ngono kuwi. Iki kaya yak-yak wong ora wani mbok ya menyang. Ngono wela-wela. Sing tuwa melu ngecak. Lah kowe iki ngeyel kok. Ngeyel apa? Aku lho bar dikampleng e. Antasena ya aja ngono wong Bagong ki wong tuwa kok tok kampleng. Ya wis ngene wae, maleso, maleso ning kowe goleki Siwa Mandura. Wis gawe males, nyo males nyo. Emoh. Maleso ora apa-apa, aku ora pasang walat. Nan? Iya. Asli lho iki, tenan. Piye? Sakarepmu. Piye, Mas? Sakarepmu. Wis gawe wis maleso. Pisan wae tuk ngono terus goleki Koko anu Siwa Mandura. Ah, ngapusi ya. Engko bales kowe ketara kedap-kedip. Ah, mripatke mripate sapa wae kedap-kedip. Nggih wis. Nan? Iya. Aduh, saya. Iki Abimanyu malah gedangkrang ana ing dampar negara Ngastina. Kakang Mas Setijo Buma Narakasura ingkang rawuh wonten negari Ngastina. Abimanyu, wonten dawuh. Negara kundurna marang Kanjeng Paman Duryudana. Mesakno Kanjeng Paman lan sakurawane padha nungsang buyang, padha mlayu wedi kalawan pengamuke Dimas Antasena. Yen Abimanyu ora menehake negara Ngastina marang Kanjeng Paman Duryudana, aku ing wis disraya dening Kanjeng Paman lumantar bapa Penemban Dana, kudu ngrebut negara Ngastina. Yen aku iso ngrebut negara Ngastina saka tanganing para putra Pandhawa, aku bakal diparingi negara sak sigar semangka. Kang, iya Dimas. Ana parang muka saka ngendi? Lah iki kok saka ngendi piye to? Kakang Narakasura ngene kok nggugu karepe dhewe mungsuhe aku, aja kuwatir. Kakang Setijo, Gatotkaca piye? Ngerti yo, iki Senopati negara Ngastina. Raden Gatotkaca, lho wis ndapuk Senopati, ora ning kene papane rembugan. Menyang ngendi? Ning jaba. Babu, babu Yayi. Modar kowe. Areke ra lunga. Genah ana bos datang kok malah medengus nang kono. Awas kowe. Ora ana wong apa-apa, das-des das-des. Ono ngarep dinggoni kok. Malah ora pindah sampluk raimu. Iya, oke. Oke, ora masalah. Suatu saat pembalasan pasti datang sapa-sapa oleh Tuhan Yang Maha Esa. Iki nek wis sia-sia karo wong ngenten iki rumasane ra dosa apa? Pembalasan teng hari akhir niku mesti sampean malaikate Werkudara kowe sok ngeplaki Petruk, nyo godho sirahmu tiyeng. Iki nek ngenengi aku tak keplak ndasmu lho kowe. Dolanan guthik kok ngeneng ning ngarepe Nata Ndarawati. Namung mraktekke kok mraktekke iki sliwar-sliwar nang mripat. Minggat. Nesu. Lah iso jak guyon kresnane. Petruk ya ora. Genane ngarepe bendara kok dolanan guthik. Anggepmu iki sapa padamu wae? Sinuwun Ndarawati, Prabu Sir Sri. Sri Bathara Kresna. Heeh. Cenanangan ora. Syukur dikeplak. Heeh. Tak bales engko. Lho. Wani wae, wani nglimpe ta. Wajake tuwa Bagong karo Kresna. Abimanyu wonten dawuh wa. Antasena. Piye, Pakde? Pancawala wonten dawuh wa. Aku ora maida kaya ngapa to kaderenge ngrasamu nggonmu kepengin saben putra Pandhawa kuwi mesti padha kepengin lan kepi-kepi kumajel kepengin lenggah dampar negara Ngastina. Merga wis padha ngerti saka piyai sepuh Yen Ngastina kuwi darbeking para Pandhawa ning ora kaya ngene iki carane. Aja kaya ngene iki. Siji. Kowe mbedah negara Ngastina kuwi dadi kapitunaning para Sata Kurawa lan Yai Prabu Duryudana padha keplayu. Saora-orane njejereng Sasra Wirang. Angka loro, nek nganti kowe ngrebut negara iki kowe dosa. Dosaku ning endi? Kowe mirah dadi kodrating jagat. Kodrating jagat sing endi, Pak Dik? Lho, Ngastina ki sesuk baline kudu nganggo perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Mongko tanpa perang gedhe kuwi para Kurawa ing watak Angkara Budi Candala bakal ndrebala ngebaki jagat. Mongko Pandhawa wis dinutus dening para Jawata minangka utusane ngadil mbrasta Angkara murka. Yen ngono kowe seneng, yen Angkara kuwi ngebaki jagat, jagat iki kobar, panas mergo Angkara ora iso disirep dening para Pandhawa. Ora. Lah iya mula nek tumindak apa-apa iki talen karo wong tuwa ora sak kepenake dhewe kaya ngono. Abimanyu, wonten dawuh. Mudhun, inggih. Ngestakaken dawuh nyuwun pangapunten. Kula wau kula mboten kanthi kasengaja dipun saut kaliyan Gajah Antisura dipun lenggaken dampar. Lah Antasena kowe iki rebut negara arep ngopo? Nuruti Kakang. Kakang sapa? Kakang Bagong. Prek. Gong ora. Wis meneng to kuwi linggo wis miring. Nggone cupet e. Ha ya ora rasane kok ngono ora. Kakang Pancawala. Pancawala wonten dawuh. Ya bener kowe iki tiba pembayun. Nanging saiki wis krumangsani to. Yen to ingkang kuat bakal lungguh ke Prabu Negara Ngastina kuwi ora kok ming kudu putra sing metu pembayun. Nanging sapa ingkang pancen wis pinesthi marang keparenging dat kamurwing dat bakal nyambung turasing para Pandhawa. Inggih kula sampun mangertos. Wis lega sampun. Ayo kondur. Inggih ngestaken dawuh. Ndasena. Apa, Pak? Bali. Yo. Terus? Ndara Antasena wedi lho bapakne. Oh, bapakne kok ya. Kowe iki ro bapak wedi ora? Ora. Oh. Setan kok kowe iki. Nyataku anak setan kok. Lho. Kowe ngeyel banget e, Gong. Getak ndara Werkudara. Dole lho. Apa, Pak? Bali. Ya, Pak. Oh, ra sembodo sore mau gleleng ya, Truk. Heeh, sapa-sapa dijotosi gene digetak bapakne wedi. Ning Antasena iki gleleng tenan lho, Truk. Wah, molak-malik ora. Sapa sing ngomong gak keplaki sirahe kene? Ora kok, Den. Damai. Dame-dame dengkulmu mlocot kuwi ora. Ya pangestoke dawuh. Kakang Pontorjo kon bali. Ya. Wah, Abimanyu wonten dawuh. Kakangmu Gatotkaca nendi? Ing kala wau wonten mriki nanging sareng wonten rawuhipun Kakang Setija Boma Narakasura. Kekalipun sami abenajeng wonten ing alun-alun. Lho, Setija tekan kene? Inggih, Wak. Ngapa? Badhe nyuwun negari Ngastina. Pawadane apa Setija anakku njaluk negara Ngastina? Dipun dawuhi kaliyan Eyang Durna ngendikanipun badhe dipun paringi negari Ngastina ingkang sepalih. Cah goblok tenan kok kae. Antasena. Ngopo, Pak? Baladewa kakangku ngendika yen pusakane tok gawa. Heeh, bareke. Ya. Apa tak titipke bapak? Ora. Baleke dhewe. Ya. Baleke dhewe kok njur titip-titipke bapane iki anggepe bapane iki kongkonan piye? Wah, bocah kok ora ngerti karo wong tuwa. Wis wani ngrebut pusaka Nenggala kok titipke bapane. Pira bara iki tanggung jawab. Nanti, Gong, golek obat mumet. Mumet mergo dikampleng kok golek obat ora. Ya sak ora-orane digunyer, gunyer-gunyer. Digunyer dengkulmu mlocot. Eh, Truk, nyilih dengkule, Truk. Nggo ngopo? Nggo gunyer. Kulinamu ora. Gunyer nganggo dengkul ora. Tak baleke, Pak. Baleke. Ya. Senopati Ngastina Raden Gatotkaca ora sah dadaku kan gunung tanpa guna. Ngastina bali darbeing Paman Duryudana aku entuk separone negara Ngastina. Ayo jajalan Gatotkaca pecah diadamu. Wah. Oh. Wah, loh. Oh. Wah, oh. Wah. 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 Oh. Gatotkaca. Gatotkaca. Stijo wonten timbalan. Cubluk ing nalar nalar cingkranging samubarang ku ya kowe. Lha pun kados pundi paduka paring dawuh mekaten. Lho, kok sik ta? Kok kowe kok percaya karo Begawan Durna? Kowe ngrebut negara Ngastina saka tangane si Pancawala Antasena, kowe arep diwehi negara Ngastina separo ngono. Eyang Durna ngendika mekaten. Kok sik ta? Selagine wong tuamu Kresna ingkang srawung karo Begawan Durna kuwi luwih suwe tinimbang kowe, aku sithik wae ora percaya karo Begawan Durna. Lah kok dadi anakku lanang gampang men diapusi. Nek nganti kowe mengko diparingi negara Ngastina separo, wis kowe nyuwun apa karo Pun Rama? Tak paringi, Nggir, tak paringi. Ning yen nganti mengko Durna cidra ngubaya, tegese ora nyata ucape Begawan Durna. Traju Tresna tak jaluk nang panguasane Ndrawati. Sampun ngaten Rama, ayo bali. Ih, ngestakaken dawuh. Lho kowe arep ngopo? Balekke pusaka. Truk, nun. Golekke Durna. Teng pundi? Wis kowe goleki ora ketemu tak ajar kowe. Waduh cilaka iki. Suwe iki. Iso tekan 5:30 iki engko. Aku ora ngerti Durnane endi. Gong. Nun. Golekke Siwa Mandura. Ah sudi. Lho, tak ajar kowe. Sing akon ngantil aku mau sapa? Hah? Bareng bal ngantem kok terus kowe kongkonane anggepe aku ki apamu? Ora sudi aku. Lho, wani karo Antasena. Ora, ning aja ngono kuwi. Iki kaya yak-yak wong ora wani mbok ya menyang. Welah welah. Sing tuwa melu ngecak. Lah kowe iki ngeyel kok. Ngeyel apa? Aku lho bar dikampleng e. Antasena ya aja ngono wong Bagong ki wong tuwa kok tok kampleng. Ya wis ngene wae, maleso, maleso ning kowe goleki Siwa Mandura. Wis gawe males, nyo males nyo. Emoh. Maleso ora apa-apa, aku ora pasang walat. Nan? Iya. Asli lho iki. Tenan. Piye? Sakarepmu. Piye, Mas? Sakarepmu. Wis gawe wis maleso. Pisan wae tuk ngono terus goleki Koko anu Siwa Mandura. Ah, ngapusi kaya. Engko bales kowe ketara kedap-kedip. Ah, mripatke mripate sapa wae kedap-kedip. Nggih wis. Nan? Iya. Aduh, saya. Ya, ya. Gawe wis to, engko iki wektune selak entek. Loh, iki piye to iki? Arep mrene ra wani. Lah kok malah aku wani iki piye? Sorry, ngono kok. Guyon. Guyon, aku ki ratu kok dijak guyon. Rumasane aku ki nalendra iki dicuthuk dadane sampeyan dhewe. Apik to mbok digo bali? Wus. Kok sira Mandura? Yo, ge wis yo. Oke. Wis kono dirampungi. Yo. Dirampungi Dimas yo. Padose iku. Yo, piye? Ana apa aku? Sampeyan dipadosi Ndara Antasena. Wih, lah jagat waisane ku Bathara. Eneng apa Antasena? Wah, setan iki. Kok kowe nyok? Ha wong tangane digeret sampeyan dhewe kok aku ya mung ngirokke suarane Ndara Baladewa kok. Aku ya ngurung ketemu Durna e. Ya ya ya. Lho, Gong kok Durna kok gawa? Lho, kok Baladewa tak gawa? Aku goleki Durna, aku goleki barani ya ya. Kae ra rampung-rampung selak padang malain. Mbah, apa ngger? Aku arep balekke pusaka. Oh iya iya tak terima, tak terima. Yo. Oh iya iya. Pun gak ditampa. Gek ditampa iki. Petro. Ora edan kok iki. Lah wong sampean iku dibalekke pusakane iki gek ditampa. Petro ora edan. Ah, aku iki pusaka tenanan. Ya. Ora pusakane dhewe kok wedi ora. Oh, tak terima ya Antasena, tak terima, tak terima. Ya, nek ketemu karo Siwa Ngastina negara wis ora tak nggo. Nek arep dilenggahi meneh entuk. Oh iya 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 Antasena ya. Mboten nonton e. Sapa? Kengwa Mandura. Lah kuwi apa? Oh, ora omong-omong. Iki ngopo Bagong kok nesusu apa? Tak goleki e. Ya aku wis tekan kene. Nggih ampun dadi ngundurke pusaka, Pak Di. Pusaka apa? Lho, Pak Di rumangsa kelangan pusaka ora? Iya, Nenggala tak kundurke. Yo. Sone nek nggunakake Nenggala ora ngawur. Yo. Iki mergane wae. Oh, tak totok siramu modar kowe. Kene ya dira pusakane dhewe ya, Truk. Heeh. Ndekno nek wis nyekel pusaka. Iki pitike sapa mlebu pekarang aku iki? Ora ana Baladewa kok ngrembug pitik kowe. Wis diasta, yo, tak trima. Ngastina tak kundurke Pak Di. Yo, tak trima Antasena. Oh, sinuwun Ngastina sajake ora trima, Gong. Galo mlayu-mlayu ngirit para sata Kurawa. Dendam karo Ndara Antasena, Ndara Pancawala. Matur Ndara Werkudara. Yo. Ora mulung, ora mulang karo anake. Ora ngajari karo anake. Wong gerang model piye kowe? Arsa madangi jagat mungu-mungu sapucaking wukir gunung-gunung. Pun paripurna ya. Purwa Madya Wusana pun wilujeng samudayanipun. Mugi-mugi wilujeng lancar lan tansah nampi yuwananing Hyang Maha Nasa saklami-laminya. Ya Semar. Nek wonten lepate kula sak kanca nyuwun pangapunten jeneng menungsa ya kedunungan luput, kedunungan salah, kedunungan lali. Ya Semar. Sura sudra janing kang ratsuh brasut kaping kula Darmastuti rahayung sami makarya rahayung samya pinanggih.